Waalaikumsalam. Kembali lagi di video yang kedua bersama dengan narasumber kita yang pertama tadi, yaitu Pak Sukrisman atau biasa disebut Kang Bujel, dan Mas Dimas Nurseto Adi selaku Lembaga Penggerak Wisata Budaya dan Religi. Di sini kita bakalan ngobrol ataupun ngobrol-ngobrol santuy intinya mengenai seputar tentang pendopo yang ada di Banyumas ini, dan mengenai budaya ataupun bahasa yang ada di Banyumas. Mulai dari yang budaya ya Pak. Biasanya tuh budaya apa yang ada di Banyumas sih Pak? Apa nek? Kayak budaya yang ebek ataupun budaya lengger gitu. Yang hidup di Banyumas itu apa aja? Kalau budaya ini nih yang perlu agak sedikit ya. Ini Pak, sekarang nganggo bahasa Banyumasan ya, penak ya. Sing kudu mandan laras leres lurusna ki nang kene pengertian budaya Mbak Asih ya. Nek mung lengger, ebek, wayang lan sapanunggalan ana rudat, ana kentungan, ana calung, ana laesan. Nek ora salah gue sekitar 54 sing terdaftar. Gue jan-jane gue salah suwijine dari budaya. Di sini mlebune maring kesenian. Lah kesenian utawa seni gue dewek bagian daripada budaya. Budaya budaya religi, budaya pendidikan ya Mas ya. Terus budaya kearifan lokal, ana cocok tanam lan sapanunggale kutul alat perkakas sing dinggone nggih. Terus ana budaya lesan utawa sastra. Terus budaya lain sing ana nang Banyumas. Nah, sing nang Banyumas kene ngger mau kayak nerusna kae sing wingi-wingi. Babagan seni tradisional sing nang Banyumas kene akeh banget niki ana 54 salah sini. Tapi sing mesti sering asih muncul salah sini ebek. Nah, kayak sing budaya banget di sini walaupun itu bagian budaya. Sebab wong nanggap ebek paling murah meriah. Cara wong tulan olahragane bal-balan. Bal siji nggo rebutan wong 22. Ki wong bodho jar pinter banget wong bal-balan. Bal siji nggo rebutan wong 22 marang kecekel keperet ditendang maning, cekel tendang maning. Ngapain to ya koyok kayak kan. Wis parek tendang maning rejek digabali lah. Ya, tapi ya gue lah permainan udah ada di situ, ada seninya bagaimana? Asik nah. Kemudian anak kayak maning, anak budaya seni lengger, ebek, wayang. Nah, kia wayang Mas ya. Anu Mbak Nisa karo Mas Dimas ya sing sebagai para muda sing mangko-mangkone arep kepriwe Banyumas kaping arepe atau bagaimana ke Banyumas ke depan tidak lagi nang nyong atau di pundak saya tapi di pundak kalian. Sebagai generasi muda, generasi milenial yang ke depan akan menyelamatkan, akan dibawa kemana Banyumas ini atau budaya Banyumas ini di pundak-pundak kalian. Nah, itu. Jadi contohnya kayak gue lah, ebek lengger wayang, lengger wayang ki siji salah sisine kesenian, sing anak. Sisi lain wayang iku dhewek wis dadi aset budaya, warisan budaya dari leluhur yang wis diakoni nasional bahkan internasional nang UNESCO wis diakoni. Dan akeh banget kesenian rakyat ana mau kita klebutno ana Sowongan, ana buncis, ana gandalia, ana sintren, ana rodat, ana jemblung, ana muntiet, kabeh kuwi sawisine seni tradisional dan seni kreativitas sing ana nang Banyumas sing menjadi dikemas menjadi salah satu bagian dari aset kesenian yang dari aset budaya sing tentunya mengangkat kearifan lokal budaya Banyumas. Iya. Ini Pak, tadi kan 54 yang terdaftar Pak. Yang paling banyak masih banyak dikagumi atau banyak dilihat sama masyarakat, sering dijumpai itu kan kadang lengger, ebek gitu. Nah, itu ada asal usulnya pasti ya Pak? Iya, Nak. Asal usul dari yang masih sering dijumpai itu apa ya Pak? Angger lengger ebek ya atau
yang lain ya gampangan. Sing siki si beken ketemu nang Banyumas kan wong hajatan nanggape ebek, ngurus bubaran sebagai wujud syukuran. Ana sing nang pahargyan nanggap lengger. Ya. Ana sing nanggap wayang. Nah iku ya. Terus lan liya-liyane. Nah sing kenapa sing sering siki ana kok ditanggap lengger selain sing modernisasi ana urjon ana campursari kan itu kumulatif namanya P campursari ya. Dicampur-campur biar lebih sari punya rasa. Karepe mereka. Tapi orang sing salah nak menurut Nyong. Karena untuk pelakunya gue kepengen ada istilah yuk bagaimana kita menunjukkan satu pengubahan pengkolaborasian seni menjadi sesuatu karya yang lebih inovatif karena pengen kayak gue gitu. Asal usul ebek lengger gue ngerti tarik benang historiologinya wah tuh banget sing jelas kayak gimana kesenian rakyat atau seni tradisional sing nang Banyumas ana iku lahir tumbuh dan berkembang dari kalangan masyarakat agraris sehingga ebek lengger wayang terutama ebek lengger sing penak banget murah terjangkau ya gue mempunyai mitologi mitos kesuburan dan mitos religi nah salah sudah Karena masyarakat agraris itu. masyarakat agraris contohnya ya Mbak Elisa kan nang desane kuwi ana wong panen ya Mbak Asih ya nah, panen kayak wong tandur panen ya nandur ana dongane Ya, ngapane betul. religi men tanah subur ngomong subur paringana ditangkapna ebek nah, dalam persembahan ebek itu diyakini oleh masyarakat terdahulu sebagai penghantar ke sana mikirnya kabeh seni tradisional sebagai sarana ritual mikirnya. Nah, seiring perkembangan zaman sarana siki, Malik sing mikine sarana ritual alih fungsi menjadi tontonan atau hiburan. Nah, wayang sing akhirnya tuntunan sebagai sarana bersiar agama, bersiar sing liya-liyane menyampaikan contohnya wayang suluh umpamane ana wayang suluh. Penyuluhan. Wayang ada makrifat untuk menyampaikan satu ilmu yang berkaitan dengan agama. Kaitan dengan makrifat, nah ilmu tasawuf. Wayang kulit bisa menyampaikan membedah serat utama kitab Mahabharat atau Ramayana ya. Ngodang musim wayang esok tak sentak anak ya. Mari anak kayak terus ana wayang golek, wayang pura-pura. Nah, kabehna syarat-syaratane. Nah, sebagai sarana untuk bersiar untuk sebagai media. Nah, intine kowe nang kono awalnya dimanfaatkan sebagai media atau tuntunan. Tuntunan kenapa? Karena nang penyampaiannya bisa membedakan yang baik dan yang benar, yang buruk dan yang jelek. Misalnya sing sering nonton TV mbok ya, kayak ngorong TV ono Mahabharat kan ngoring ono. Sing paling nyenengi tokoe sing kayak Fajar, Sengkuni. Tokoh Sengkuni kayak bilang sama-sama sedang tokoh Sengkuni jelek kan gue lah. Gue wangel. Nah, gue nakona kan ati muncul apa? Sing apik ya, antagonis. Iya, ngomong protagonis sak sama kelalen. Kadang-kadang yang biasanya apa? Protokol. Lah iya, protagonis karo antagonis kuwi nang kono. Nah, kan sing nang bocah siki nang generasi cilik mudah dipahami lho. Kuwi lah. Kuwi nang kono sebagai sarana tuntunan. Di sisi lain beralih sebagai seiring perkembangan zaman dadi tontonan sarana hiburan malah siki ana mlebune lengger sing ayu penari rocker jazz rock dut maringana nah iki padahal nyanyi kudu ngerti contohnya kowe dalang soal dalang ya Mas ya kowe iki anu Mas Dimas segang pirasa juga apa bisa dalang anu Mbak Enak asih sampingan nih Pak ya iya dalang juga bisa dalang menguasai juga sebagian seni karawitan apa ya? Iya, karawitan. Karawitan anu kaya anu kenang kremi. Tayeng ae gue. Yo seneng ya karena bocah-bocah nomada kayak iki. Ae gue do mas iki. Asalane itu ngerti. Ngerasa rusule lho sembrang nak tawa banget sing baku kesenian ya sing ana nang Banyumas kuwe biasanya ada kaitane maring kearifan lokal kuwi mitos kesuburan karo religi. Ono ora tuh aturan. Sing akeh muncul nang
wilayah agraris karena Banyumas ki ngono saka Purworejo ngono ki mari ngene tanah agraris kabeh. Cowongan nyambut tukang sawah. Tukang sawah lengger tukang sawah. Wong apa jenenge niki? Wayangan ana wayang nggo ruwat bumi, ana nggo ruwat bocah kayak iki. Mitos kesuburan. Mitos itu dan mitos religi. Nah, iki kabeh kesuburan karo religi istilah itu. Atus mikung ya, Pak. Ya iya. Ya ora kuwi ora apa-apa. Aja digawe bingung takon karo wong ngontong iki kok bingung. Santai. Jadi Pak, kan pada saat kondisi pandemi sekarang, kan biasanya lengger ataupun ebek itu kan buat tontonan orang-orang yang mempunyai hajatan. Iya. Kalau misal ada pandemi seperti ini, bagaimana ya Pak? Apakah ada larangan? Jane kayak gini ya. Situasi pandemi ini kan skalanen internasional. Ngerenyong nyong dewek tapi pandemik utawa corona tapi ngapura ngerenyong dewek wis positif corona. Coronane apa dhisik? Ini. Kopi rokok kudu anak. Lah iki ora anak kopi ana banyu bening iki banyu bening kowe. Rokoke ora ana ya ora apa-apa kowe. Ayo kowe artine intine iki. Sekalian wis internasional lek yo ngomong antara apa ya jenengane logika karo mistis kowe Mas. Corona saya bisa kategorikan mistis ora keton kok. Iya. Anak ning ora anak. Iya, ora anak ning anak. Batang pating lekor siki bae ke rumah sakit miki ambulan duit. Terpapar. Wingi RT ngono kadang ngandhep pira terus kayak berangkat tapi akeh banget. Nah kuwi nyong kudu bahasa mistis karo logis nek kono. Arep ora percaya jare konspirasi diwajibkan percaya. Dar ora percaya ora keton ngerti-ngerti klebak-klebak kayak ayam salah gawean penyakit kayak ayam menang dingkel lah. Nah, nyong sebagai warga negara sing apik jerek, para pelaku seni ya. Wis ya nyong mung menghimbau sebab anjuran pemerintah pemerintah njlomrongaken kepengin rakyate wargane kuwi pada sengsara. Dengan utawa nganggo cara apa bae ana PKKMB PPKM. Oh iya PPKM gue terus pembatasan apa kayak mau PSBB apa ya nah terus apa maring kae terus PKK deh apa lah pokoknya aku pernah lah Singkatannya akeh banget. lah singkatannya akeh banget gue sing ana 5M gue Maunya 3M. 3M 5M Tambah ya Pak. emping telu bae wis risih emping telu risih mbok wis ya ngono Oke, wong wadon duwe rumus 3M uga bisa 5. Wong wadon kowe duwe kewajiban 3M, macak, masak, manak. Nah, kok dandan sing ayu macak nggo bojone, aja ngarep macak dandan arep maring moroto karo warisan. Bojone bali nang omah njewuk-wuk didis nang ngarep lawang iki bandem batak. Ya kan? Biasa ini budaya kowe. Sikapi kowe nang pandemik sing apa? Tegasnya nggak masak kan bersih tadi. Masak lahir batin. Mari ngene nggak masak ya. Seora-ora nek kabeh ora kok masak karo rumah. Oh iya tutup nganggo masker men ora kebulan. Ana gula ana terasi mari ngene. Terus akhirnya apa kowe? Main Mampu merica mengapa kan Babang? Nangis, ayo bruk dah. Waine prot baring panganan. Nah, mbok menapane ora apa cara siki? Sanding apa higienis apa, Pak? Oh, higienis ya ujanku sanding. Baik, beda. Ora resik lah ya. Arep mong steril mbok ora nggo kondom. Gue Mas. Jadi masa pandemik ini jane ya masyarakatnya berontak karena ngomong seni ana masyarakat sing dadi pelaku seni dan pekerja seni. Megawene nyambut gawe nang kono tok sing tundane dengan dibatasi iki akhirnya ora pada nanggap. Arep alih profesi ya, urung duwe sing alih profesi. Akhirnya ndek 3.000 dadak tuku kacang atau dadi bakul kacang. Dadi bakul kacang nang gili dodole ora uli nang emper toko apa nang alun-alune ditutup.
Umpamane anang tiba aduh Banyumas aduh Purwokerto gitu. Untuk pembatasan ebek. Ya akhirnya secara umum masyarakatnya jane yang kelokro nangis. Nangis. Ning ora bisa dinyalahna sapa-sapa. Nah, karena konsep dari sing pemerintah kuwi kabeh-kabeh nggo menyelamatna masyarakat. Dadi pelaku seni yang jelas apa bener dalam situasi pandemi kayak iki ya jelas melasi sing nganggo banget. Ibarat wis ketilem blebek nembelet. Wis ketilem ya sih diblebek nembelet pisan gawe. Lah iya, angger cara si KS apa? Si Aldi wingi kayak belajar bahasa Banyumasan sudah jatuh ketimpa tangga, ketiban gendeng, kecocok paku, gawang rumah sakit salah obat. Wes bingung. Laras banget. Ini larane pol wis. Wis ketiban kecocok beling, gawang rumah sakit, suntik salah obat pisan gawe lah. Ya wis silakan. Nah kayak gitu. Ki pandemik wis iki kayak gue carane nyong. Kula nyong bareng wis jatuh ketimpa apa? Kurukan Anda ketiban gendeng, kecocok paku. Gawang rumah sakit salah obat. Nah kan metu salah orang metu salah ki. Iya. Betul. Web dodol. Ora dodol salah. Dodol keliru. Kesenian ora lapo salah keliru. Masa pandemik iki. Berarti pesan buat kayak generasi sekarang Pak mengenai kesenian atau budaya pada saat seperti ini jadi seperti apa Pak? Pesane nyongger maring generasi sikit yang musim pandemi kayak gitu ya. Penak. Ikuti arus. Jangan menentang arus dan jangan terbawa arus. Angger ikuti arus selamat. Menentang arus abot wong pemerintah iki jaluk kayak dhewek nglawan. Berat enggak? Abot. Ning juga jangan terbawa arus. Nek terbawa arus terjerumus. Kok ora labuh? Kegawa harus maring anak ora mangan nyeluk sapa. Lah labuh bae izin ora ulih, ora izin ya ora ulih. Lah sing penting obah. Ya akhire nyong weruh. Sing biasane senan sandung ebek wong 18 wong maring anak mangkat wong loro enggak apa? Tip tok karo ebek. Tung tak kentang nang pinggir gili pada ngamen. Itu salah satu terobosan sih mereka lakukan dan jangan salahkan mereka kalau mereka seperti itu. Faktanya sekarang kayak gitu Mas, itu itu. Ya. Pak, mungkin buat seputar budaya cukup. Kita lanjut ke seputar pendopo. Ini namanya pendopo Si Panji, ya. Dinamain pendopo si Panji itu apa Pak ceritanya atau mungkin Mas? Ya, di Mas Bayu sono. Oh, nyong tak nginum disit. Nyong yo Istilahnya aku juga nyong belajaran juga. Belajar maring babe ya guru besar. jane sih gaber. Gabungan bersama untuk latihan nih. Ya jadi ya ngerti karena ceritanya yang ngangsu kawruh bareng ngangsu maring babe, ngangsu maring Ngangsu tuh nggak bawa ember loh. Ya, jadi yang saya ketahui tentang terlalu bangun. Terus nyong kayak perintah bak kok terlalu bangun rokok lah cul. Ya jadi cerita mengenai kok kayak ngetut nak. Coronane njaluk. Gue nyong wis corona, gue cetakan rokok nang kono gue kae lah, gue nang kono nang kono. Ya kembali ke itu ya. Tentang asal mula kenapa dinamakan pendopo si Panji. Kalau yang kita berada sekarang ini ada embel-embel di depannya yaitu duplikat. Pendopo duplikat si Panji ya. Untuk asal usul nama si Panji sendiri, jadi pendopo si Panji itu didirikan pada masa pemerintahan Bupati Banyumas yaitu Yudanegara kedua. Nah, Yudanegara II ini memiliki putra yang bernama Panji Gandakusuma ya, Pak ya. Ya. Yang bernama Panji Gandakusuma. Nama ciliknya Raden Mas Kunting. Nah, nama Panji Gandakusuma ini merupakan asmo paringan dalem dari susuhunan Amangkurat 4 apa negara salah ya, Pak? Ya, Paku Buwono loro. Ya.
Pakubuwono II itu lebih tepatnya. Nah, karena Bagus Kunting ini ceritanya semasa kecilnya ini dikon ngenger ya Beh. Dikon ngenger di keraton Surakarta. Itu karena beliau ini Bagus Kunting ini pintar nembang, maka oleh sang raja diberi nama Panji Gondo Kusumo. Nah, kemudian ketika Yudanegara II ini mendirikan pendopo, memindahkan pusat pemerintahan dari Alas Mangli ke Geger Duren, kemudian membangun pendopo ini, diberilah nama pendopo Si Panji sesuai dengan nama anaknya yang ngenger di Keraton Mataram, seperti itu. Nah, kemudian ini yang kita ada saat ini di embel-embeli duplikat karena memang ini pendopo merupakan pendopo duplikatnya saja, bukan pendopo asli, seperti itu. Kalau pendopo aslinya di mana ya Mas? Nah, pendopo aslinya itu sudah dipindahkan ke Purwokerto seiring berpindahnya pusat pemerintahan Kabupaten Banyumas dari Banyumas ke Purwokerto. Jadi dipindahkan ke Purwokerto. Nggih. Tempat apanya ya? Lebih tepatnya di mana gitu Mas? Apa di Alun-Alun atau di Ya di kabupaten sekarang. Oh, di kabupaten. Kantor bupati sekarang. Nggih. Berarti yang asli di situ. Iya, betul. Jadi perpindahannya itu tanggal 7 Januari 1937. Tanggalnya bener apa Beh? Ya, jadi 7 Januari 1937 pusat pemerintahan Kabupaten Banyumas dipindah dari Banyumas ke Purwokerto. Nah, seiring dipindahnya pusat pemerintahan, pendopone juga diboyong Maringan. Nah, gitu. Tapi kalau alasan dari pusat pemerintahannya dipindahkan ke Purwokerto itu bagaimana Mas? Kalau alasan perpindahannya itu ada beberapa versi. Nah, salah satu versi yang saya ketahui adalah karena saat itu terjadi permasalahan ekonomi ya, permasalahan ekonomi di pemerintahan Hindia Belanda sehingga harus penghematan anggaran. Jadi di Karisedenan bahkan di Jawa Tengah sendiri itu ada beberapa kabupaten yang harus dihapuskan karena penghematan anggaran itu sendiri. Nah, jadi pemerintah Hindia Belanda sedang kesulitan keuangan setelah mengalami krisis itu beberapa kabupaten di Jawa, khususnya di Jawa Tengah itu ada yang dihapuskan. Nah, salah satunya Purwokerto. Purwokerto dihapuskan, kemudian disatukan dengan Kabupaten Banyumas. Jadi dulu kan Purwokerto kabupaten sendiri, Banyumas kabupaten sendiri. Kalau setahu saya seperti itu. Ya, kabeh siapik ya. Karena versi gampangannya nggak mau babagan kia nggak digelar kue kan ngebagi jagat. Miki faktornya ya, salah siji ini faktor ekonomi. Terus faktor lain sing mau Mas Dimas cerita Banyumas setelah Yudanegara 5, Banyumas ngalami nasib kayak Mataram, dipecah dadi loro, terusnya Yudanegara dadi Kanoman karo Kasepuhan. Kene karo Aji Barang geser dadi Purwakarta. Terus Presidenan Banyumas ngadeg, isine 5 kabupaten, Banyumas, Purwakarta, Banjar, Cilacap, Purbalingga. Nah, Purwakarta karo Banyumas nang Aji Barang geser Purwakarta karena secara geografis ngalami kenang bencana alam, angin gede. Hadi geser ngeten maring Pakuwon sing di Purwakarta. Kene tuh ngalami banjir juga. Faktor bencana alam, banjir sing jere dhuwure sewit kelapa, mulan banjir sing nang Banyumas kuwi ketelah betik mangan manggar. Kuwi istilah betik, iwak betik. Iya, bisa mangan manggar. Iya, betik kan nang kalen. Wit manggar kan suwit kelapa. Kok bisa mangan manggar? Kan ora mungkin. Nah, sebab banyune dhuwure suwit kelapa dadi mangan manggar. Kowe nggo sawato malah milih kowe. Faktor istilah bencana kowe, faktor ekonomi mikir Belanda yang seperti ini. Kemudian kelicikan Belanda juga. Dengan wis bali maring ngene,
ngerwis nang Aji Barang karena wilayah kana juga akeh pegunungan kene juga kayak Batok mau nyong cerita. Nang Purwakarta nang Pakuan kana wilayah lebih akeh daratane. Sehingga Belanda gue nggak mengembangkan perekonomiannya untuk maksud dan tujuannya sebagai penguasa atau penjajahan pada saat itu kepenak. Dengan memanfaatkan ada beberapa contohnya sedurunge itu kan setelah Landa Maringene kan bisa membangun infrastruktur ana kersediaan apa. Hati para karo transportasi dan sebagainya untuk pengembangan pesatnya Maringana kayak siji loro ana masalah maning sing terselubung kono intrik ana kiat karo kiat ora rukun nah kayak gitu akeh banget versi ini lah sing kepenak ya paling kepenak secara bencana alam gue guys Maringana pindah Banyumas maning kena kenang banjir nanti kan sing ora kenang banjir kene ana kali Serayu ngana secara politik ekonomi ya memang kita pada saat itu hidup di bawah kekuasaan kolonial Belanda yang mau tidak mau kita harus mengikuti aturan yang Belanda gue sana gitu. Matur nuwun Mas Dimas, Ya. versi kita atau pusat dari perpindahannya dari Mas Dimas. Mungkin dari Kang Bujel bisa diceritakan mengenai pusat perpindahan pemerintahan Kabupaten Banyumas ke Purwokerto. Matur suwun ya, ini Mbak Asih ya. Niki sing diatur nang Mas Dimas bener. Ya. Sing jane menurut nyong gue ana pirang-pirang alasan kenang apa kok pendapat si Panji Banyumas tepindaring Purwakarta. Kelebu mau pemandangan pusat pemerintahan juga. Mau alasan ekonomi Belanda. Ya pada saat waktu gue nyong kabeh menang Banyumas si ke bawah dua pemerintahan kuat. Dua kekuatan. Siji melu Mataram. Loro melu Landa yang berkuasa sebagai penjajah yang ada di Indonesia khususnya nang Jawa nang ini. Nah, Landa kapan sih? Lah, Landa mikirnya ya urung tayang mlebu Banyumas. Landa mlebu Banyumas kuwe tulis sewise perang Jawa. Utawa sewise perang Dipanegara, ya Mas ya. Tahunnya 18 lawe 1830. Dadi sewise 1830 Landa kuwe tembe bisa mlebu Banyumas. Jalaran waktu kuwe tanah utawa Banyumas ki tegadekna karo nang Mataram maring Landa sebab kalah perang utawa biayane akeh utange akeh Landa anu Mataram maring Landa nggo biayani perang terus njaluk diculik wilayah Mataram wilayah mancanegara barat utawa kulon lagi Banyumas. Nah, wis lagi kayak gue ndilalahana resesi dunia. Melanis gitu kan. Nah, terus dan sebagainya. Nah, Landa kan uga kentongan duit nake Mataram. Mataram ora ndek duit dijoling nggon. Nah, akhirnya Landa bisa manggon nang Banyumas. Nah, mulai waktu gue Landa bisa manggon nang wilayah Banyumas sing terus bisa gawe nandur infrastruktur ana kantor karsidenan kene kalebu ana pabrik gula Banyumas Kalibagor Klampok Tegalan sapanunggalane sarana transportasi dalan kanthi gutun sepur vision SSDS lan sebagainya ya gitu kan. Nah pengembangan di Maringanan dilala Banyumas kuwi kenang banjir nalika 22 Februari sing tahun 18 swidak jiwe nggo alasan nang kene bae yang kok nang banjir maning. Nah akhirnya terpindah Purwakarta walaupun waktu gue Kanjeng Adipati kene urung kersa pindah nah Kanjeng Arya Ganda Suprata urung kersa pindah dari Purwakarta tadi wis kantore nang Purwakarta, Aji Barang wis nang Purwakarta, akhirnya Kanoman karo Kesepuan gue. Didadekna siji sebab Banyumas maune Bariuda Negara kan diplantok kadi loro, Kanoman karo Kesepuan. Nah ya, dadekna siji maning. Dadi Kabupaten Banyumas beribu kota nang Purwakarta ning Kanjeng
Sinten adipati bupatine urung kersa nganah. Lah men gelem kersa nganah ya pindah bae pendapane. Sebab anak duwe beliau ya ora keliru, kepengin nang kene bae nunggone bangunan pendapat iki yasane utawa tilarane kaki ninine gemen anu nang yang buyute. Tepindang. Nah, kuwi sing alasan ki, alasan ekonomi mau, alasan pengembangan infrastruktur, alasan terus mikir bencana alam kayak gue. Alasan pencari keuntungan dari pihak kolonial Landa, ya akeh banget. Ndi sing bener, kabeh bener sebab pada kejadian yang sama masing-masing punya kepentingan. Kuwi lho. Kepentingan ki. Nah kuwi. Dadi mangarucut tadi ya wis pindah. Nah kuwi tempate mau masing-masing gampangane ya 1937 dianakna boyongan pemindahan pendapasi Panji sekang Banyumas naring Purwakarta sing jere konon salah sijine saka guru kuwe ya ora oleh ngliwati Kali Srayu. Jare ora wis mudhong ana. Jane ora kabeh. Ngersare nyong ya ora kabeh. Siji tok sing jenenge sakguru siji. Sebab ngersaka papat kuwe ana nang Banyumas nang filosofi Jawa ana saka guru, ana saka emas, ana saka tatal, ana saka perak. Saka perak wis saka tunggal. Saka guru Banji, saka tatal Demak. Saka emas ngene, saka tunggal ana masjid. Banyumas. Kuwi angger sing nganggone sing nganggo pengertian utawa nggodha bantah ngelmu pato sepalawan sing mari ngono iya no pada nganggone. Anggur sing ya sing ketontok secara jenenge visual sing keton. Dadi ilmiah kayak kuwi lho. Ada akeh alasane ya Mbak, ya itu tentang si Panji ki tepindah nang anah. Ana itu kepenak kayak. Apa meneng wis apa bubar badhe bro. Niki Pak, wonten tradisi rengosan Pak. Hah? Rengosan. Nah, kuwi miki. Jane kae kudu tradisi, Mbak. Rengosan sing dilakoni wingi ya. Kuwe salah sewijine kegiatan rekayasa budaya untuk mendukung kepariwisataan. Ki sing salah kaprah bener ora lumrah wong nyong pelakune. Anu iki ora bener. Ujarmu ora bener, nyong bener nek takon maring nyong. Ki wong hari jadi kok ana rengosan ora bener, takon maring nyong. Wingi ana tradisi utawa kegiatan jan tradisi rengosan. Dilakoni nang masa orientasi peringatan hari jadi Banyumas. Rangkaian. Kuwi udu nang rangkaian nanti. Nang hari jadi Banyumas sing sekiye ditetapaken lewat perdaya kuwi sing 22 Februari. Suwise ganu lenceng dianggep gitu. Siki sing nganggone kan 22 Februari ya Mas ya. Nganggo 22 Februari 1571. Nah, iku ya. Lah Kabupaten Banyumas memperingati hari jadine ya kuwe. Biasane ngger nang komplek Banyumas kene sing dilakoni sing sifate wabil khususon kuwi ya. Malam kuwi nek kuwi ya, malam hari jadine mutu Bapak ana istilah nang kene lek-lekan, mirunggan. Nah kuwi. Renungan, ana sing arane mirunggan, lek-lekan, renungan, ana sing ya isine macapatan utawa apa kuwi ya. Engko esuke terus ziarah tawasul maring makam Bupati Banyumas sing kapisanan pertama ya kowe Adipati Merapat utawa ingkatlah Adipati Merapat utawa Jaka Kaiman. Ah nggak sekang kanang wong tas maka anu kowe ziarah tawasul terus pada kondur maring wong kang kene maring nang di sini arep kudune maring si anu pendapangan mangdi. Dan karena nang Manggelu wis dipindah maring eneh. Gue sih nang Widanegara maring eneh. Kang Dabuan terus Maring eneh kamakan terus pada dahar wariman kembul bojana tasakuran nang kene.
Nah, tasakuran biasanya cok dianakna kegiatan kanggo mau sing tontonan dari tontonan dari tontonan ruwat bumi memetri bumi dianakna pagelaran wayang ruwat bumi Banyumas. Kuwe sing wong dene mung kono apa wae ana kae rengosan kuwe tambahan. Lah rengosan kae makanya kenapa orang nang mburi gambarane siki upacarane hari jadi rengosane ngesuk ben kan wong mikir dene nang kono ngenteni 50 tahun maning rengosane kan ora urung urip wong emang wis pada mati kabeh. Pada bewayang kae. Wah, wis mangot nulu tok dong mari Ngastina ngerti-ngerti wis gutul. Lah wong anu apane pagelaran padat ya 3 jam ae kowe. Nah itu wayang 3 jaman ya. Nah, bayangannya orang itu akan berbicara anu rengosan nang jero ki udu siki kaya wingi to. Wis nggon jawab kae, ora usah. Jajar pada ngomong apa? Bingung ora dianak-anak. Iya. Siji ora usah menjawab gue bahwa rengosan ora kudu sih. Karena itu konsepnya konsep pariwisata sebetulnya. Tambahan. Iya, konsep pariwisata bukan sakralnya atau ritual. Konsep pariwisata menggambarkan goyongan saka. Ngger boyongan ku ya anak saka anak gendeng bareng apa dia wong kakek medu banget. Karena konsep ngene nang sejarah karo miki nang sejarah utawa nang babat utawa nang cerita rakyat sing diceritakna udu gendenge ora liwat kali serayu utawa sakane mereka saka gurune. Makanya digambarkan dengan saka guru. Edukasinya itu ini sebuah rekayasa budaya untuk konsep pariwisata. Kowe lho. Udu itu membuat tradisi udu dan durung. Nek tradisi kan dilakukan secara terus menerus kudu sifatnya ora. Nah untuk menjawab tadi men itu tidak menjadi tradisi. Wingi tiadakan. Tiadakan enggak masalah. Nah, itu berarti kan bukan tradisi. Kayak nggak harus ada gitu ya Pak? Iya, tidak harus ada. Itu rekayasa budaya untuk mengusung sebuah konsep wisata. Men nanti konsepnya gunung kanu. Men di Banyumas nanti di sini ada wisata budaya yang konsepnya tahunan. Ngerti jadi engko ana boyongan saka kene maring Purwokerto. Terus ana pelaksanaan ziarah umum. Ana tasukan ana wayang ruwat awane ndah wengine bisa ditanggap ana wayang dengan dalang sing larang banget udih. Tapi kenapa begini jarang anak orang dibiaya? Ya wis. Nah itu loh. Nah yang menjadi catatan khusus ya gue mau ziarah. Melekan, karena lekan arep lahir ya dileki pengine. Nah, mitologinya anak kono. Filosofinya anak lahir terus dijenengi mrene. Nah, kami lahir karena itu sare ya karena sing gawe beliau Kanjeng Adipati disuwane jaluke. Lah golek ziarah ngapa? Ya penak banget rumusnya. Ziarah siapa saja boleh. Nah, berdoa nang di kena. Tapi dengan kita hadir ke makam itu kita ada edukasinya. Ada edukasi. Oh, gimana makamnya iki nang kene jebulane. Ziarah untuk memberikan doa di situ. Dungane ya tentunya dalam ziarahnya orang jadi duit, orang jadi sugih orang apa. Malah kita yang memberikan doa kepada almarhum agar mendapatkan jalan yang lebih bagus baik karena lanyong sing parendonga kena ngalap berkah. Wis sing betok. Gitu loh. Jadi rengosan bukan tradisi saja, bukan tradisi, tapi rekayasa budaya yang sengaja kami ya laksanakan dengan konsep kepariwisataan itu. Jadi karena sing matur juga ini salah atau keliru, kontak renyong. Akan saya jawab, karena kalau saya sendiri tidak pernah menyalahkan orang lain, karena anaknya apik kalau apik banget, bener kalau bener banget, kalau saya, itu. Terus. Bagaimana kita harus memakai apa? Memakai apa? Bagaimana Pak? Ini Pak di belakang ini kan ada pamflet apa ya? Itu ada Banjomas. Nah itu tapi apa kok namanya Banjomas gitu? Apa karena dulu kan kalau misal orang dulu penulisan dalam bahasa ada bahasa apa gitu kan ada Soekarno cuma ini Banyoemas kan dibanyaknya nyu gitu. Nah. Itu Gue jawabannya nang bahasa Indonesia.
Nggak kowe wis tau sekolah. Iya, nyong penak tok sama ngurung karo Banjowe Mas. Anak ejaan lama, ejaan baru, ejaan Soekardi, anak ejaan Sukrisman, kan, gitu kan, ya kan? Yo Sukrismane ora. Iya iya. Nah iya kan, jawabannya penak tok. Ini adalah pakai eja karena Banyumas tempo dulu, ya tentunya tempoe doe loe. Jenengan su kemudian sampai ejaan nama masih yang pakai sowe, sowe. Kalau sekarang kan EYD ya, Be. Nah, Ejaan yang disempurnakan. nah, ya. Masih pakai ejaan. Ya. Hati. Rumusnya siapa? Ayah protes maring ahli bahasa kenapa berarti kan urung sempurna ya. Oh ya berarti karena urung sempurna dia enggak disempurnakan. Ya sak saja. Siki tahun dia anak pakai danem terus anak KTSP dan sebagainya pendidikan. Terus akhirnya anak kutilas. Ya kan? Kurikulum 3003 sekian kutilas yang disempurnakan. Padahal ini tahun 2021 kutilas kan sebelum tahun yang lalu biasanya disempurnakan. Contoh, begini dong kutilas jadi angel banget, anu sudah pusing ada terbang keringannya, belum sempurna, sedikit disempurnakan. Itulah memang proses, ya. Artinya kita hargailah sebuah proses karena hasil tidak pernah akan lepas daripada sebuah proses. Itu Mbak Asih ya. Aku senang kalau senang Mbak Asih. Mungkin cukup Pak untuk pembahasan seputar budaya atau kesenian, terus seputar pendopo Si Panji. Nanti dilanjutkan lagi di Museum Mayang tentang bahasan berikutnya. Terima kasih untuk Kang Buja atau Pak Sukrisman dan Mas Dimas ya. Terima kasih atas waktunya, udah bisa mengikuti apa ya, ngobrol santai. Nah, Dopok. jalan dopok. Pasal Banyumas jalan dopok bareng. Kowe babagan miki kearifan lokal budaya Banyumas sing mengko-mengkone migunane untuk saya apa nganggo posisi iki ya Mas ya. Mbak Asih, Mas Dimas. Nyong dewek juga matur suwun yang selirane pada kersa kayak gue sing jelas siji. Sebagai wong tua nyong kerasa mongkok bombong banget dening para sinoman siki generasi sing gerara apa sane ala iku era digital. Nah, terus zamannya zaman milenial. Generasinya generasi micin. Kamu mau nggak ada generasi micin? Enggak. Kenapa? Ya kan kadang kalau generasi micin kan ini Pak kayak Lola gitu Pak. Bagaimana orang menggiring? Saya terapkan mulai hari ini kamu bangga anggap generasi micin. Generasi milenial cinta Indonesia. Micin. Oke itu. Bangga. Kan dereng di Nah iya, jangan selalu bernegasi. Bagaimana kita? Karena saya generasi milenial cinta Indonesia. Cara menyikapinya ya. Nah iya, bangga kamu. Makanya kalau kemarin kamu 0, sekarang harus bangga. Saya generasi mesin. Milenial yang cinta Indonesia. Kalau kamu nggak cinta Indonesia, ngapain kamu ngurusnya kayak ini? Gitu ya, Mbak Asih, Mas Dimas. Matur nuwun. Nah, obrolan bareng. Kita tutup, monggo Mbak Asih ditutup. Nangko ketemu maning nang sanes panggonan ya, maringan ya. sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi